Dalange Joko Edan ngelu. Ngetes iki lho, Ngaras. Isamu. Nenane nenano nano. Nenano nenano nano. Nanino nanino nano. Nano nino nanino nano. Cocok. Kasbiro bijalallah. Pinter. Mafikol bikoirullah. Enak. Nur Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. Kasbiro bijalallah. Cocok. Mafikol bikoirullah. Pinter. Nur Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. Ojo ketan-ketun melu Islam bakale rukun. Ojo weda-wedi melu Islam ora bakal rugi. Kasbira bijalallah. Enak. Mafikal bikoirullah. Nur Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. Kabeh muslim muslimat monggo ndang padha tobat sami padha nglakoni salat akeh 17 rakaat muslim monggo sembahyang iling bumine wis goyang setan iblis kabeh padha mlayang arep ganggu sapa sing gak sembahyang. Kasbira bijalallah. Mafikal bikoirullah. Nur Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. Penak iki, Mang. Iki mung pujian selenco iki. Nek gak anake Mudin gak iso. Nek gak anake Mudin gak iso. Derek-derek kula sedaya. Rukun Islam niku enten 5. Sahadat, salat, zakat, poso. Lunga kaji lamun wis kuwasa. Repot. Awakmu ning ngene persis robot kentekan batu iki lho. Ngene iki robote anakku ya ngono iki ngetuweger ngene iki. Selingane iki ngono. Oh kudu dikek ngono iku. Pinter temen. Sakjane kreatif padha ae. Padane kaya apa? Pinter. Ngomong temen. Iya. Nek gak diselingi guyonan sing ngrungokno ya kesel. Bosen. Ngomong guyonan terus. Iya. Nek gak ana intisari kesan sing disampekno. Iya. Gak ana apa-apane. Monoton. Cocok. Mari selawatan. Dijogeti. Disolahi sing enak. Dirasakno rungokno surasane bener. Iya. Moto nyawang solah ya penak. Sing ngendang Cak Suwari. Anakmu. Lah iya. Nyusul. Lagu amane sing enak. Iki kudu ditembel. Yo lah ya apa? Duit gowo duit. Lah awakmu kat nang jalak-jaluk tok gak mbok tembel. Lho. Yo nembel lo. Tangeli gending sing penak. Nembel sik. Piro? Piro iku? Ya sikil ali. Nek gak duwe dhuwit sini. Pinter ya arek iki. Nembel kate dhuwit. Aku nembel. Oh nembel, gak masalah. Bodril.
Kok semak gelak. Dhuwitmu ndi dhuwitmu? Wis tak tembel godril. Wis balik godril. Wis. Ya kok segelak ngono, Mang? Lah mbok budhek wae. Unekno. Nguncale dhuwit kaya bacot. Bu. Durung entek kok ditempel. Sasirku tong aku ndek dhuwit kok. Di langit yang biru amat banyak menghias angkasa. Aku ingin terbang dan menari jauh tinggi, jauh tinggi. Akan tempatkan berada. Oh, ancen wong nek rambuté kaya uduk. Rating omak genak. Iki mah lho. Tapi nek sing le aku lak siji. Rating. Rit. Jamong. Aku durung joget. Sodrun. Mosok sampai ngosos. Bisa. Sudrun. Sodrun. Dindek sih. Iki arek tembangane. Titik mawon ketak gentung delong tambah malih ketak gentung delong titik mawon ora pengen ora pengen ora pengen ora pengen ya Mas. Ya Mas, ora pengen ora pengen ora pengen ora pengen ya Mas. Ya Mas. Masku dhewe. Iki kok Sodrun. Lah kok mbok njaluk dhewe. Lho. Sodrun. Nah, Ayo. Samira. Nah, Sodrun. Samidun. Samijan. Samirin. Saminto. Samini. Samijem. Sambel. Oh alah, halo, alah. Awakmu gorong mari kok di Masih wong saingane kebacut masa nek kene Samira Samidi sampai teko sambel iku lho. Persis nek potonganmu kaya tomat bosok. nyanyi sing enak. Lho, nyanyian iso nyanyi awakmu. Lho, sembarang. Iso temen ah. Ayo, Iso lho ya. so. Nyanyian lagu-lagu sing enak. Apa sing mbok lagune? Ebit, Judule? berita perdagangan. Wah, oke. Kon sing meragakno. Aku sing lagane. Berarti ini mengenai lagu Aceh. Kudu ngerti saire. Iya. Dandut bisa?